Paham ya? Jadi intinya orang yang kamu kira memberi rezeki kamu, bandingannya aku opo, tetep kata kunci rezeki neng aku jadi pangeran. Iya, tapi misalnya orang wong puji-puji tukang ngekek duit aku ngekek mangan aku jadi pangeran, sing tinggal mangan donyane sopo. Kowe iso ngetero pakanan ning fakir miskin, ndak bumi wae sopo. Beras sing gawe sopo. Assalamualaikum, halo sobat semua. Kembali lagi di Gusbah Daily Channel. Seperti biasa, kami akan terus menyajikan kajian ilmu dan nasihat dari Gusbah spesial untuk Anda. Tema kali ini adalah ngaji tafsir jalan Quran surat Al-Mulk ayat 20-30 bersama Gusbah. Selamat menyaksikan, semoga bermanfaat. Aman ana ta te wong mutadaun utai lafat mani mutada. Hada iku ikilah man khobaru. Semaknane ya Imam Suyuti mari diterkep. Cara ora diterkep ya tak terkep dhewe. Kula nu gadah terkep namine Muskilu Irabil Quran karangane Abu Thalib Al-Makki. Tapi nak maca jalalan ya ora tak nggo lah kok diamuk Imam Suyuti. Maca kitabku terkep nganggo wong liya. Sesuai Imam Suyuti nak senti ngaji aku anut wong liya ya repot. Dia pilihan dhewe ya repot nang ngene. Sanut ya anut pas ngaji ya anut. Allah dirupane da badalun minda gua kang tela dijundun pasukan awan untuk sepira-pira pasukan nakum kedhe sira kabeh silatul ladi yang suruh kang nulungi sapa ladi kum sira kabeh sifatu jundun utai lafat yang suruh dadi sifat lafat jundun min duni rahman nggih macane sifatu jundun nggih angsal sifatu jundun nggih angsal dene ada kiyayu hikayah ya angsal ora hikayah ya angsal pokoke urip ngene min duni rahman. Tapi sing bener hikayah. Misalnya ra'aitu Zaidan sing bener fa Zaidan maf'ulun bi napa? Ra'aitu Zaidan fa Zaidan maf'ulun bi. Misalnya marartu bi Zaidin fa Zaidin majrurun bil bi. Normale ngono. Tapi misalnya ra ngono ya ora apa-apa, pokoke urip min duni rahman saking sakliyan rahman ewiri liyan rahman. Ya fa kang nolak sapa khair angkum sing sira kabeh adabo ing sisane Allah sira rahman ay lana sira lakum. Maksudnya Allah ngitung kowe pasukan apa sing mbok banggakno? Nak sing mbok adepi ku aku jare pangeran iku pasukan apa sing mbok banggakno sing mbok adepi ku aku wis apa? Pasukan paling canggih sak donya, pesawat paling canggih donya nak bumine hore kabeh. Misale bandara tercanggih di dunia, dikai gempa tuntak. Fungsi bandara ilang kabeh kan? Pesawat paling canggih kaya apa kena angin puting beliau tuntas. Men dari pangeran pasukan apa le cung sing mbok banggakno sing mbok adepi ku aku. Gak iso yang suruhku min dunir rahman. Dasar wong ra iso mikir iku jenenge inil kafiruna illa fiurun. Mal kafiruna ora ana wong kafir kabeh illa fiurun kecuali ing dalam ketipu. Gharat kesini ku ing kafir ing kafirin sapa setan setan bi anal adab kan sak temne siksa layan silu. Iku ratu merono apa adab ing kubihim ing kufar. Aman ana ta tedat hadza ya iku man alladzi rupane dza yarzuqukum kang rezeki sapa ladikum in amsaka lamun ngeker sapa apa ir-rahmanu rezekine rahman ail mator misale kowe dhe majikan apike ra karuan majikan manusa lho kowe dikeki dhuwit dikon mangan bebas dari pangeran terus iku mbok arangi sing maringi rezeki kowe. Nah misale wong iku rezekine ngekeki mangan kowe terus bumi dige kering kowe apa tetep asal usule kabeh Allah Subhanahu wong iku lapian sering ngekeki aku ngombe lah anak bumi ra dikeki pangeran banyu ra dikeki pangeran apa iso apa pokoke ning kene intine Allah gak trimo. Leung rozik amatir ya mbok arani rozik tukang ngaringi rezeki aku sing asli ku aku jare pengen. Nah, mulane pentinge wiridan niku wis hasbi Allah wa nikmal wakil ngiling-ngilingan. Jadi Allah nek duka dundat-dundat kabeh. Terus wong liya mbok arangi maringi rezeki aku ora, terus donyane sapa? Jare pengen. Terus donyane sapa? Wah nyora. Dundat-dundat kabeh ana sini aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Misale ail mator misale Allah lah kok usah mator ya Mas atine majikamu dialihkan sangka seneng kowe dadi gedeng wis entek dikol butok misale kowe para presiden menteri apa para wong sugih dhisik disubsidi atine dirubah tok minal khub ilal bukhdi sangka seneng dadi gedeng ya kowe rapi lho untuk bunga ya tau untuk piring sering ngono iku pertama bunga bareng suwe-suwe kok dadi piring hubungane apa jajal hubungane ya minal khub ilal bukhdi. Lah yang pertama untuk kembang kok enak, suwe-suwe kok piring. Suwe ndi piring mbek kembang. Kembang pisane piro? Suwe ndi piring mbek kembang. Suwe piring kok. Kembang paling pertama tok bariku ya piring, mangkok, pintu, sapu. Kita guys pengalaman. Untuk kembang pirang wulan? Cara mesra-mesraan nikah pirang wulan? 4 bulan. Piro? 4 bulan. Ini di rumah ada bojomu lho. Gak umume. Sing model santri, mesrane pirang bulan? 3 bulan. Subhanallah. Bari kowe sangkatan pirang ya? Wong tinggal.
Untungnya wong lanang pinter nyaingi, kono mulai ra seneng kowe wis duwe pas wis padha ruwet. Wong lanang ya ruwet asli ya ruwet. Lah saiki wong lanang senenge pirang wulan? Saya jawab jujur. Terus sampai belum? Nak wong lanang ya senenge bojo pirang wulan? Sing normal. Pirang. Kawadi. Seneng ya, mesti nganti kangen cara lunga kan. Kalau itu seneng gitu. Maksimal sanggulan. Biro? 9 bulan maksimal. Wis apik ya. Gue. Ya, meteng ada. Baru ya tewak. Jujur toh. Jujur. Ya jadi bayangno iku makhluk-makhluk itukah yang kamu anggap memberi rezeki. Terus posisiku sebagai pangeran mbok anggap apa? Wah saya kalau nggak kerja di situ, saya itu pernah nyontohkan gini mas, Nyun Sewu. Misalnya Nyun Sewu ada orang nakal. Saya kalau nggak profesi nakal nggak bisa makan. Padahal dia bisa nakal, layak dikumpuli itu kan umur 17-18. Kok dia ini lali 17 tahun ketika belum jadi orang nakal kan ya nyatanya mangan kan? Juga bahagia, paling nggak pernah bahagia. Artinya kan Allah nak melehno kan gampang. Podo misalnya gue jadi gaya terus maklaran poli. Nah gak ngene aku untuk rezeki kondi. Wingi-wingi orang maklaran ya urip. Iya lah misalnya Tuhan tak urus rasa pidato harus kok pangeran. Wingi-wingi orang pakai pidato ya mangan. Tapi jek bantah, tapi kan ra sugih. Bantahnya mesti dok kono. Iya, lah tapi nak tak bantah. Lah aku harus pidato. Benten mesti ngono. Si bantah terus wae. Bantah. Tahu nak ngerayu pangeran ngono, guiling-gilingan. Nak cerita al ilmu yuk talayati ku ijek berjalan. Ila yaumil. Iya. Tapi kena ra iso buktekno aja terus saiki yo radone. Kiai diparani ora radone. Iku kowe ora aku. Tapi nak kula hubungan kula mbek pangeran tetep. Baik-baik saja. Kula nak donga mbek pangeran mboten suci kok sampean ora. Kula nak donga ya ora ono kamuse begene jenengan kelaparan ora ono kamuse. Bangunnya Mikael salah tugas. Lah yang pegawaiane manusa wae urip ngene mosok Amilur Rahman gak urip ku piye? Daftar PNS ku piye? Tapi aja mbok peksa, nek ra makome ora usah dipeksa. Ya macane surat Rahman. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsal. Dados nek cara Imam Suyuti Mas, amsakai rujuke ora ning alladzi yarzuqukum. Jadi cara ini ngaji Jalalain, saya ulang lagi ini ngaji. Saya mohon rujuknya ikut Imam Suyuti. Jadi Imam Suyuti jarang rujuknya nih. Pasukan apa yang kamu banggakan ketika ngadepi aku pangeran? Tetap kalah. Nah sama, rezeki apa yang Anda banggakan yang dari orang lain ketika aku sebagai pangeran amsaka rizko. Jadi amsaka ini rujuknya orang yang ladi. Malahnya Imam Suyuti urun Ar-Rahman. Jadi rujuknya orang yang Arab tapi digawekno rujuk Imam Suyuti Ar-Rahman. Paham ya? Jadi intinya orang yang kamu kira memberi rezeki kamu, bandingannya aku opo? Tetap kata kunci rezeki nang aku jadi pangeran. Iya, tapi misalnya ono wong puji-puji tukang ngekek duit aku ngekek mangan aku jadi pangeran sing dienggo mangan donyane sapa. Kowe iso ngetero pakanan ning fakir miskin, ndak bumi wae sapa. Beras sing gawe sapa. Jagung. Wis wae ngono. Dadi iku makanya amsaka iku aja rujukno ning ladi sing mutaqaddim no. Dadi amman hal ladzi rizqukum sing ghairuwah mbok bandingno Allah sing saiki kersane amsaka rizqa. Dados mirip iki lho Mas sing awal juz 20 napa awal juz pinten sing napa in aradan ya wa bidurrin hal hunna kasyifatu durri sing wariane in aradani sak terus pokoke kul ara itu sak terus kalau Allah selain Allah itu menghendaki begini tak Allah menghendaki kebalikannya apa mereka bisa mumsikatu rahmati ketika ada madarat yang diciptakan orang lain apakah mereka bisa kasyifatu durri pokoknya intinya ngaji iku dadekno kowe iku yakin hakul yakin aktor namung Allah Subhanahu wa taala. Liyane ora iso mumsikatu rahmati, ya ora iso napa kasyifatu durri. Lan itu ngaji Quran koyo aku to, jamin semaan lho. Maksudku ya semaan ora apa-apa tapi aja proposal to. Yes, misalnya ra iso persis yo mirip-mirip pun. Ya misalnya ilmu ku songo ya 8,5 atau 8 berapa. Ben nak maca Quran ora ndok dong lho, Bang. Dong. Ya dadi nek ning bab niki kula setuju Imam Suyuti. Memang cara kula setuju Imam Suyuti memang sing dimaksud itu Allah mengingatkan kekuatan sing mbok bangga-banggakan, sing mbok andal-andal. Apa sih artinya ketika ngadepi Allah Subhanahu wa taala? Begitu juga sumber rezeki sing mbok andalno kabeh. Gak iso ngadepi Allah. Lah contoh gampang ini misalnya duitmu akeh, kamu matur nuwun mbek sing ngekeki. Allah nak kepengin mumsikatu rahmati gampang kowe digesetruk wis ra iso. Nggih.
babon ra penting, pakan ra penting, itu kayak stroke selesai. Duit tetap mengalir ning kowe tapi kayak kemarinnya apa? Stroke. Terus itu darah tinggi, utober sampai apa? Entengnya nak awang ngelola itu enteng aja. Ya, nak ngomong sing ketap-ketip. Iki semuanya pangeran itu penak kabeh no. Gue nggak mati pangeran yang terus ini disuruh ojo ben kuapok. Lah ya Israel Gusti sebut dipateni pisan ojo ben kuapok. Kasih nom Gusti, alah beda. Lah iku inam sakan apa? Rizqa. Misale ail mator tegese rezeki ning kene maknane udan angkum sing. Nak bab niku paling wajib lah anut Mbah Mun, anut Mbah Zubair wajib. Pokoknya kabeh digawe umpama karena ini tidak hasrun apa? Imsakur rizki itu kan tidak harus bentuknya imsakul mator. Ya imsakur rizki itu kan bentuknya ada harus. Kowe ra duwe dhuwit imsakur rizki, bojomu ngujar-ngujari kowe iku ya imsakur rizki. Ora payu pidato ya imsakur rizki. Lah niki contone rizki iku mator. Misalnya tak manani misale mator. Misalnya Allah ngimsak hujan. Kalau ngimsak hujan kan semuanya terus gak ada tanaman kan? Lah saiki ana udan terus kowe setruk kan selesai. Mulane jogeman ngadepi pangeran jogeman pun sebagai pangeran sing taslim. Sing taslim, sing nyerah. Sadok omongan mangan tapi yakin aku kok pangeran wis matur nuwun Gusti. Susah apa sih? Bismillah. Omongan mangan wis. Berarti Bang Wiridan ki men demo pangeran. Tahajud arang-arange dongane pating krontel. Ketara Mas, tahajud wong ikhlas ora ketara. Langit itu burem malah. Aku cara kok dadi malaikat itu paling tukang nertibno wong ngono. Gayane sujud Mas tapi uteke berontak. Wes. Cara kitab Ithaf gak ana sujudul qalbi apa. Sing ana fisike tok sing sujud. Atine ku gak sujud. Parahe lho. Mestine wani sujud ya muji pangeran subhan rabbiyal a'la. Hanya engkau yang besar Gusti. Kula terserah. Jenengan sembadani mboten terserah Gusti. Tetep donya wae jenengan. Jadi kira usah dongo Gusti paringi bojo sing sholihah hafidhah neriman ngene-ngene. Pangeran sih jawab sing ngene iku aja sampe entuk kowe. Tahajud arang-arange jalukane kok ndi-ndi. Pangeran iku al-ma'bud, status sing pertama dikenal lo pangeran al-ma'bud sing disembah. Ora sing digo jaluk-jalukan iku sok mben. Sing nomor 1 iku al-ma'bud Sing disembah. Nyifati pangeran pertama al-mas'ul iku ajaran apa yo. Sesuai Quran wa ma khuratul jinna illa liyas'aluni. Ngaji ora khatam kecangkeman. Hubungan pertama iku nyembah dol-dol. Sing wajib. Kandanane angel. Kowe tetep tahajud ra apa-apa tapi nyembah, hubungane ku nyembah. Ya maksudnya tahajud ya tahajud tapi hubungane ku nyembah. Ora kok ape njaluk nganggo sarana tahajud. Nggih. Dong angel temen rangno kowe. Atau rasa tahajud. Nah iku ora usah dikongkon. Jaluk tok. Jaluk tok. Ail matora to kese apa ngangkang udan angkum sing jawabu syarti mahdhufun den buang. Dalan nunjukno ali ala jawab syarti apa ma perkara qabla kang sering ilah dawuh. Fama yarzuqukum ela razaqalakum ghairu saliyane Allah. Balaju balik padha ndlurung sapa ngake etama dawu tegese ndlurung sapa ngake tamadi makna ndlurung. Fi'utun dalam keangkuhan takaburin gak gelem ngakoni pangeran wis angkuh. Maksud mlakune ora gedhek-gedhek tapi wong ra ngakoni pangeran wis angkuh. Wa nufuren lan mlayu sangka kebenaran. Tabaudin sing ngedoh anil hak sing hak. Lane beja-bejane wong ngaji. Baro kaya ngaji kowe ngomong barang hak napa ngomong barang. Piye-piye ku idene pangeran. Men kula sering nggodho bojo kula. Aku nak wiridan niku rapati seneng. Misale iku ditampa pangeran niku mau aku ngerti pangeran dhewean. Padahal Rasul itu diutus pangeran mengertikan pangeran di orang lain. Nah, aku wiridan wis pas ngaji, kabeh tak bareng pas ngaji. Donga wis pas ngaji sangger ngrumat umat bingung-bingung ora mbek pangeran diparingi ora bingung wis ngono wis. Ya kamane lho Mas. Awak kepengin haji, mbok kepengin ning Palestina, mbok kepengin ziarah Nabi. Aku ngaji mbek donga aku mantep disebadani pas ngaji. Ya karena memang tadi ngaji orang ngarah salah. Kita nyifati pangeran, kita muji pangeran. Salahe ning kita iki nak njaluk. Kerja durung kok wis njaluk. Cara hukum sosial kowe urung kerja wis Kowe njaluk. njaluk bayaran kan yo aneh, kerja urung tenanan njaluk.
Dadi njaluk cara prosedure luwih sulit, menawa aturane siji kowe kerja kudu terdaftar sik, bariku kerja bener lagi berak njaluk. Iku ngenteni akhir bulan. Nggih. Lah nek akhir bulan sak wulan nanti tahajud itu lagi seminggu wis njaluk. Lho urung wayahe ora malah. Mpun wis bon malamin lho. Wis ngandel aku, tapi nek kowe muji pangeran, ngaji. Nggih. Qul huwallahu ahad, cung pangeranku sito. Gak mungkin pangeran tak adut. Ning dinggon jenenge wujud awal ya mau sito. Terus Allahu somad, karena Allah itu yang satu, yang awal, ya kudu as-somad. Tujuan pertama kepengen ridane Allah. Terus lam yalid wa lam yulad. Karena Allah itu zat yang enggak ada kembarannya, maka lam yatawalat min huseun, enggak ada efek dari Allah melahirkan sesuatu. Kabeh hubungannya Abu Allah itu dibikin, bukan tawalut. Ya, semua selain Allah hubungannya dengan Allah itu diciptakan, bukan tawalut. Itu jenis lam yalid. Nah, terus ketika Allah itu enggak ada kembarannya karena dengan segala kekuasaannya itu walam yakullahu kufuwan ahad. Lho wong ngono ora diridani pangeran piye padahal kowe misale kowe nak nanti duit iso tuku mobil golek cewek ya gampang. Utek kabeh ku ngono. Utek elek ngono pangeran mbok elok-elokno. Tolong Gusti. Selesaikan. Utek. Tolong dibantu. Yakin aku dadi Israel. Oh. Takut saya. Pangeran mbok terangno. Ora enak Gusti dadi dudo. Lah misalnya Tuhan terus terangno ora enak Gusti bojo setunggal mboten enak Gusti. Kulon kapasitasnya mboten. Terus pangeran mbok libatno, bareng mbok libatno terus golek-golek. Pase apa ya mujib terus muni ya mujib, ya mujib. Bareng diwarai kiai sing ikhlas kados kula. Muni ya Ali zat sing agung. Mboten Gus niki sing penting mujibe. Nah wa agung-agunge piyambak niki sing penting iku mujib. Kula dhek arep dituruti. Yakin kula dadi Israel. Aku serol, utek-utek ngono iki serol. Terus ana wong wiridan terus. Iki kisahnya to, dualae terus wiridan terus. Wis cerita aku. Pengen ngalahno kula. Cerita deh. Kula niku pengen ngalahno jenengan. Tapi bareng kula ngipi badhe sowan ngaten ora iso sing saged jenengan tak omongi. Kowe ora kena adab kowe sampe. Akhirnya taslim mbek kula. Kula pokoke taslim jenengan. Lah kira kena adab sampe kok penyainge aku keduren ora kena adab kowe sampe. Tak terang wong alim pegawean nerangno hukume Allah. Lah kowe tukang wiridan nerangno kajatem ning Allah. Ya langit mbek bumi ya ngono. Dong gawe men. Wong wiridan wae nerangno kajate ning Allah. Allah delok. Delokno. Dadi kajate wae terus Allah dilibatno. Iku wong wiridan. Lah nek wong alim nerangno hukume Allah. Nak khet ngene cung salate ngene. Nak pancen khet tenan ora usah salat, tapi nak wis darah iku istiqadah. Salat. Lah ukurane apa? Nak kowe muktada ya nganggo hukum adat. Orang ngono terus. Kok pangeran gak haru piye? Sisi tok ora Gusti. Jenengan nak ngertos manusa kebutuhane kathah. Lah jenengan kan ala kulli syai'in. Jare pangeran, nyifati ngono yang ngenteni karep. Bae lu nyifati ngono aku bendina, ora kakean karep. Kan nyifati aku ala kulli syai'in qadir karepmu kok. Bae bendina nerangno ngono ya ora kakean karep. Ya akhirnya lama apa? Jadi bang ngurusi kowe dong ngurusi bab. Iya. Kayak penting ya. Kok puan deh akhirnya mana? Kowe ora kena adab wis apik. Semangat. Mereka dititis saya. Sampai kulo tenan Gus Jaluk nang sepuro pangeran ra iso. Kowe mangkel lo wong sing para pangeran. Jadi otoritas iki dikekno aku. Aku ning bab iki koyo Nabi Musa. Rodok teganan ora. Ning bab iki kaya Nabi Musa, rodok teganan. Oke. Engko kapan-kapan nek makom koyo Nabi Muhammad ya. Ra mentalanan Raufur Rahim. Tapi engko tanggung. Makom iku tak ngongkong. Tapi ambek kowe iki Musa. Oh, bocah para kadap kok nglawan. Jajal ya. Kok isane? Muji pangeran iku ya muji wae. Koyo Nabi Ibrahim lho top tenan. Ana malaikat ibu-ibu dadi manusa. Kan ada banyak tafsir yang lima ada sumyal Khalilur Rahman. Kenapa beliau dapat gelar Khalilur Rahman? Itu ada banyak malaikat yang bebo jadi manusia. Terus dijamu mbek Nabi Ibrahim. Bareng dijamu kan karena malaikat kan ndak mangan. Ora koyo kowe suka kowe mangan tenan jeneng malaikat. Ya entek tenan alhamdulillah entek tenan. Ya ora barokah tenan itu. Wes bareng ngono
kita ini adalah sekelompok orang. Sing anak kulu bihoiri samanin. Kita ini kelompok orang kalau dijamu spesial gini tidak bisa makan kecuali bayar. Nabi Ibrahim jawabin, aktu samanah wakulu. Ya kalau bayar aja tapi wakulu. Aktu samanah wakulu. Ya sudah kasih bayarannya dan kamu makan. Terus wama samanu, apa bayarannya? Kulu min awalihi bismillah wa fi akhirihi alhamdulillah. Kok pangeran gak haru ya bayaran wis agar kowe muni bismillah bariku muni alhamdulillah. So aku agar wong roh wong muji pangeran wis anggap selesai. Aku kok roh wong muji pangeran dunya wis anggap selesai. Ibrahim. Mulane kula ana wong fasik kok adzan Allahu akbar iku ya Allah wong kok muji pangeran ngono. Wis ning speaker pisan. Nggih. Padahal dhewe adzane ya apalan ya ora roh, tapi kene sebagai wong alim kan ngerti maknane. Lah malaikat ngono, malaikat tuh roh maknane adzan. Senajan sing ngomong ra roh maknane kan malaikat. Weh, wong kok pinter maklumatno Allahu akbar wae. Tetep wedi mesti ning. Nyongkone kan paham. Kadang-kadang aku angel temen malaikat itu kan paham bahasa Arab lho Mas. Kan ngerti bahasa Arab dene. Terus ana wong fasik goblok, adzan ya buanter. Balik pisan suarane misalnya. Allahu akbar jadi malaikat. Weh. A'lana fil ardi annal mulka lillah wa anna Allahu akbar. Mesti dia nyatetik. Hada fulan memaklumatkan nak pangeranku Allahu akbar. Asyhadu alla ilaha illallah. Sempeneng malaikat catet. Sempeneng gak ngerti nak wong ora paham ora roh. Dong. Mulane darani kalimat thayyibah. Ilahi yas'atul kalimut thayyib. Pokoke anggar kalimat thayyibah mesti munggah malaikat tuh wedi iki Allahu akbar. Kan gak mungkin malaikat Allahu akbar abaikan. Ora wani kowe sapa wani ngabekno Allahu akbar. Syahadu alla ilaha illallah kan gak mungkin Mas malaikat muni abaikan. Ndek ngerti banget Allah ala kulli syai'in qadir. Nang cah fasik sing ra pahami ngomong buanter ning speaker. Ya sajane ora ora karepe Mas. Tapi kan nyatane gak muni makhluk akbar, gak muni makhluk iku akbar. Munine Allahu akbar. Mulane ning bab iki wong tarekah bener, ning bab iki lho ora bab halal haram. Ning bab iki wong tarekah bener. Sementing maklumatno wiridan. Ya tapi kudu ono kiai kaya aku sing nerangno sithik-sithik maknane lah ya terus war-war terus bariku ijazah kabul kajate. Lah itu sing mari aku protes kan terakhir ijazah terus kabul. Nah aku biasa ngomong nang masjid ra kabul lah ngene. Kus aja ngono lah piye wong pangeran iso hubunganmu mbek pangeran iso ngono lho maksutem iku piye? Nganggo kabul. Tapi kok kowe lho sing ngomong ngono aku wae kowe kualat ngono. Lha nek kula mboten kualat ora krana napa-napa, pancen iki kan konstitusi ilmu, aturan ilmu. Nek wani nyembah pangeran ya mukhlisina lahuddin. Wis wani nyembah ya sing ikhlas. Ya sing muji pangeran adalu ya wali ya hamid, wis muji-muji. Wis biasa wae. Ora karena engkau ala kulli syai'in qadir, berikan saya. Karena engkau al-mujib, tolong saya. Kabulkan kata saya. Berarti kan nyifati Allah bergantung kuwe. Allah itu abadi, ora ana makhluk kaya kuwe, Allah ya tetep Allah. Kuwe entuk ora berber. Kaya nabi lho nang ngelem pangeran ra iso leren. La ukhsi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsi. Dadi la nukhsi sanaan. Dadi nabi nek muji pangeran nglereni ra iso. Mulane ketika bentuk kalimatul hamdi sudah ada itu nabi itu masih merasa itu tidak cukup. Nabi sudah muji pangeran dengan segala pujian itu merasa tidak cukup. Akhirnya terakhir muni la nukhsi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsi. Mumpun Gusti muji kula pokoke koyo jenengan mergo ra iso. Lah itu terus ditiru kiai-kiai. Aku ibadah kok ibadah Syekh Abdul Qadir Jilani. Mergo kowe rumangsa gak duwe carane ibadah. Syekh Abdul Qadir niru aku ibadah kok ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad apapun hebatnya tetap nyuwun sewu di sisi makhluk yang terbatas. Nah, karena beliau ingin muji Allah yang tidak terbatas tuh. Kama atnaita ala nafsi. La nukhsi sanaan alaika anta kama atnaita ala nafsi. Koyo apa tope Kanjeng Nabi? Tapi sing roh tope Nabi ya mate sing top-top iku. Dong ya. Kalau mau coba tentang Ikhya itu Imam Ghazali ketika nenggone kita Bulwusdi Wasyauq. Wong nek bronto ambek pangeran. Iku muji nak pangeran padahal mujine wis stop. Alhamdulillah hamda yuwafi ni'amahu yakafi'u mazidalakal hamdu kama yang bakhili jalali wajika azimi sultan. Iku cek kurang, cek tambahi la nukhsi tanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi. Itu cara kasarannya apapun hebatnya pujian tetap nyuwun sewu dari makhluk yang terbatas. Sing ora terbatas itu namung Allah. Mulane anta
kama atnaita ala nafs. Terus ditiru ning redaksi-redaksi selawat, ada ni'amillahi wa ifdhali, ada ilmillah. Maca selawat ning Kanjeng Nabi sejumlah ilmune Allah iku kabeh pengganti adamut tanahi wa adamul kasri, kabeh pengganti itu tidak terbatas. Paham ya? Nggih. Ngono kok ora ero. Lah terus wong alim nerangno kangilan ngene, Mbak sitok ra iso nerangno kabul kajate. Pancen aku berhak komplain. Aku lho ora kowe lho. Aku pancen berhak komplain. Ora kowe lho, aku berhak komplain. Tapi alhamdulillah tak komplain udah nurut. Nggih Gus. Matur nuwun piye pancen kudu dilakoni kan. Afaman ana ta wong yamsi kang lumaku sapa man mukiban hale wong sing brangkang utawa sing ngabrek waki andek sing kang tumiba ala wajih cara Jawa ngabrek. Wong sing isane mlaku ngabrek, raine ning ngisor, iku ada luwih entuk petunjuk aman dibanding wong yamsi kang lumaku sapa man sawiyan ana ta wong yamsi kang lumaku sapa man sawiyan hale stabil, seimbang, mutadilan seimbang ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang marai ngadeg kang mari jejeg tori kan tegese dalan mustaqimin kang jejeg. Terus wa khabaru kan man ping pindho to mo wa khabaru man te khabare man asania tukang kedua iku mahdzufun dan buang dalam nunjukno ali alal khobar apa khobaru ula khobare man sing pertama ada ana to sing tok luwih petunjuk dadi ngene wong sing mlaku ngabrek kabeh wong sing mlaku normal cara kowe bener bener sing mlaku lah wong muji pangeran wong normal muji awake dhewe iku gak normal dong muji sing di donya iku normal muji makhluk iku gak berarti kowe termasuk normal. Muji dhuwit kok koyo ngono, muji pejabat kok koyo ngono, muji awakmu, muji kiai nganti entek sahibe. Apa ya habisane? Sohibul Fadilah terus apa nih? Wal Karomah terus Wasa'ada. Rongada. Si ana sing ngopo? Di tenggo-tenggo Fatman ya? Nggih, kan gangguan syafaat. Aduh. MC. Mana es kesuwen niku ha kandhen wis sih. Iya. Sementing sangure pujian tok. Gak penting kuwi. Terus sangune penting. Wal masalu tai nggih kamane lho Mas, kalau ada teknologi canggih atau pahatan canggih atau rumah canggih ya wajar kayak muji rumah ini seindah ini, tapi tetap berakhir muji sing gawe. Omah iku barang mati, mbok muji kaya apa tetep barang mati. Sing canggih ya sing gawe. Kaya apa apike makhluk lomo apik-apik tetep sing mbok puji sing gawe lomo iku. Rupane Allah Subhanahu wa taala. Mau awakmu makluman tok, kowe ngandalo pasukan sapa, ngandono rezeki apa tetep kendaline ning aku. Ngadepi aku ora ono papane. Izin aman hadzal ladzi wa jundulakum yansurukum minir rahman. Padha ketika kowe nyifati makhluk iku yarzukukum kaya apa nek Allah ya amsaka rizqa. Mulane bab iki kula setuju Imam Suyuti. Jadi domire amsaka nggih Mansur ora dibalekno ning ladi. Mergo sing dimaksud ladi sing nggo ruwah dibandingno Allah sing ngersakno amsaka. Dong ya. Mulane ngaji. Wis anak ngaji Jalalain soal tak manakno. Kok ning omah lali lah penting pas ning majelis iki paham. Saiki aku terus nerangno ngene jebule. Nah anak saiki ra paham kok luwih ra paham nek omah. Kena piring terbang semalam aku tekem. Sing penting paham saiki. Teko tok omah piye? Kok jelek ngomah. Terus nak ngaji wareg. Kitab pangan. Masyaallah sakene kok do ngalami ngono iku piye yo. Wal masalu ta contoh pertama kuli fil mukmin wal kafir. Wal masalu ta perumpamaan fil mukmin wal kafir. Dadi man sing mukiban ala wajhi anggap kafir, sing yamsi sawiyan ala sirati mustaqim napa mukmin. Ai ayyuhuma tegese ta dine wong loro iki kok ala hudan ing atase petunjuk. Kul ngucap sira Muhammad terangno huwa utai Allah iku alladzi dzat ansha. Lagi terus Allah mulai ngetokno Allah sebagai Tuhan. Ngene lho, padha-padha urip, padha-padha nglakoni faktual, ngakui fakta yang terjadi. Mestine kabeh kersane sing gawe bumi. Misale bumi nanamkan tanaman. Bumi subur gawe tanaman subur. Kabeh iku kendaline Allah. Terus kon balekne huwa ta Allah alladzi dzat ansha kang gawe sapa ladi kumisira kabeh. Fala kotek sing gawe sapa ladi kumisira kabeh wa ja'ala lan gawe sapa Allah lakum krana sira kabeh asama ing pendengaran wal absar lan pira-pira peninggalan wal afida lan gawe ati. Lagi sing penting kata ati Mas. Ana wong apik banget mbek kowe, misale bojomu pas apik, ya entuke kembang, tapi nganti pirang dino. Bariku ganti piring. Majikamu ya padha ketika lu mbek kowe hakikate ku atine digerakno Allah seneng kowe, nek wis gedeng. Pira wene. Anggo kanca di penjara ya akeh. Bisa mitra politike saiki tersangka ya pirang.
Ya lah, cara kowe ra mubalek dhisik anggap idola, bareng padha mubaleke ya rival kok. Saingan. Nah, politik ya padha dhisik kader bareng wis padha levele ya. Rival iki ora politikus ra kiai ora padha. Lah kowe mek Ki Mansur misale wakrab rebutan cewek yang sama musuhan. Misalnya titiknya yang sama tetap musuhan. Musuhan ngono ora politikus tok aja geman ngenyek politikus tok. Masamu kowe ra ngono padha wae nek asal jak manusa ya. Padha wae. Kula ya ora seneng ana wong kritik politik. Politik ku gimana? Dulu teman saiki lawan ngene. Masamu kowe ra ngono. Doa jajal seneng titik yang sama. Tetap rival. Tetap rival. Ngene nyai wis bodoni ha. Kau anggere mek kiai debutan kene kiai wis suwi bapakku wis kiai mbahku putus kiai iso kiai debutan. Pokoke donya opo nah cara bangun gak ngono ngendikane lho. Donya ora usah mbok teliti ha. Endi wae padha wae wong pangerane padha. Lah model-modele padha. Lah ya manusa kan politikus, kiai, pedagang kabeh iku manusa, pangerane padha, model-modele ya padha. Ke bakul es, seneng jajar bakul bakso. Bareng bakul baksone rubah dadi bakul es. Geger. Ya Tuhan obatno artis bangga. Alhamdulillah tak tobatno Gus kasih. Jebule artise ya dadi mubalek. Perkara kok. Bareng dadi mubalek artise standar artis. Gak pantes disangoni 10 juta. Toha trimo cah Bojonegoro tetep pantes 2 juta. Perkara kok. Pertama alhamdulillah tak tobatno saiki seneng ngaji misal. Akhirnya jarem. Kok wong kene wis wong alim-alim tenan bodoni bayi-bayi ya. Perdukunan ya padha, mbok latih dukun mbek ijazahi jebule luwih laris. Perkara kok kakekane. Jaduk man. Bakul ya padha emke modali wong jebule luwih. Ya metu hasute tetep. Sajan. Maksudnya kowe aja men ngenyek politikus tok lawan dadi kawan kowe ya padha. Cara bangun niku pangerane padha. Model gaweane ya wis ngono. Dong ya. Angel temen rong. Biasa wae roh donya wis biasa. Disaingi biasa. Biasa. Mana kula sering kula kondo teng keluarga kula teng anak-anak kula. Soal nak mati, soal anggere bar disolati ya wis ora usah suwe-suwe iku wong bingung kabeh. Dongane ku mati ora wong dongane awake wae ngono. Mentang wis disolati cukup wis aku sangu wis ketemu pangeran apal tabarak malah aman. Bang dongane bingung-bingung. Ya ora ngenyek pancen ya ngono tenan maksudnya. Nyuwek-nyuwek. Pas ke dongakno tenanan jebul jari malaikat ibda bi nafsik. Wah awak merah jelas gayamu dongakno liya kok. Iya iya. Dile malaikate ahli fikih ibda bi nafsik. Qul huwallazi ansakum wis pokoke sing seneng ngaji kae mergo barokah ngaji ku muji pangeran, muji Quran, muji Kanjeng Nabi. Tapi sak sering-seringe wong wiridan tetep sing diajakno hajate. Wis aku kabul. Mulane ning bab iki Nabi nak ngelemu ngalim sudul langit. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adna rajulin min ashabi. Sebagian redaksi ala adnakum. Utamane wong alim dibanding ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling endek. Kira-kira logikane ngono. Abid tukang-tukang wiridan, gayane wiridan, tapi kabul kajate ku teke didek. Dadi omahe welek bang, omahe wapi, bojone cerewet bang ayu nerima. Terus ngelok-ngelok ana pangeran. Ya Allah, ngono sih. Dong ya. Dadi dekne asline eling donya, iki sapa ya sing mampu? Pangeran. Dililbatno. Ya mau luwih apik timbang ning Gunung Kawi ngono tok. Umpama ora ndek hajat yo ora eling ngono. Lah beda wong alim. Wah piye ya sakake umat Nabi nak salate rasah piye diulang istinja. Padahal wong alim yo duwe hajat, ha padha wae duwe hajat, tapi mengabaikan apa? Piye nak umat Nabi ra iso istinja kok salate agak sah diwarai. Engko sing ape kaji diwarai. Carane tawaf ngene ya mubeng Ka'bah aja menek Ka'bah diterangno. Nak balang jumroh iku ning iku cung ya titik iku ya aja balang raine wong. Diterangno. Yo langit mbek bumi pas orientasine langit ambek bumi. Kayak kula kan ngerti wong Islam imane mbek Quran. Lha iki iman tok ora ora karepe, itu tak ulang tafsir apa? Jalan kok jek bulet tak terangno bulete. Kurang apane apik wong alim. Sampai ra bulet. Sampai ra bulet wis dong. Mulane Nabi nak muji wong alim fadlul alim alal abid.
Kafadli ala adnakum. Sebagian wat ala adna rajulin ashabi. Langsung Nabi nyontokno piyambak, awake piyambak. Kaya utamaku dibanding sahabat paling ndek. Nabi dibanding Abu Bakar ora apa-apane. Dibanding sahabat paling ndek. Sing bulet-bulet yo. Sing ketemu wong wedo terus sing senengane riwayate Gus Habib. Kalkubla sare tobat sapa. Wae sahabat sing critane ngono. Kok sahabat komontok. Makome jek ngono apa? Makome. Tapi bare matur Nabi kula bar ketemu wedok ngene-ngono tapi ngene-ngene. Iku piye Nabi? Mbok nak badhe jenengan khat-khat Nabi. Kowe mau berjamaah pun wis pura suruh. Ya ora sing bagian ngono-ngono iku ya. Tapi aja tiru. Iku sing ndongakno di sepuro Kanjeng Nabi. Saiki Nabi wis ra ono. Ning bab iku dongane kiai ya ora pati mandi. Lah iku ala adna rajulin sing jenis iku Mas, sing jenis. Wah, makom Abu Bakar Umar wong wedok merem-merem iku ora kena mbok tiru. Oke merem tenan ra payu-rapi ya. Ada. Ya semoga sing seneng ya wong alim tenan wis. Ora ana wong apik kaya wong alim. Lah jajal wong kula nek ana wong maca takrib Mas. Idah iku ngene, idah li baraatir rahmi, nak mutallaqah salah satu kuru, nak hamil watul. Wong kok nerangno ngono jajal ora wong apik. Padahal ana abid. Nangis ya Allah Gusti, diseso bojo ora kepenak Gusti. Wis elek nyo-nyo kumpul mertua ora kepenak Gusti, kula men ndek omah piyambak gitu. Awake wis diajakno. Lah nak Mikael lagi sentimen gak penting ngono. Kowe sugih ora mulyakno Islam, kowe melarat ya ora madharati ning Islam. Padahal wong alim. Kula terutama wong alim sing mulang fikih kula kadang iri. Padahal kula piyambak mulang takrib terus. Wong kok nerangno. Misale rong kajilan nerangno, haji rukune sakmene, wajibe sakmene, sunate sakmene. Rabi ngono ha, masih ora pipisan wayo ora wani nerangno syarat sae. Dadi kena seneng MC penting bapake, iku nak perawan ora iso mbok rabi langsung. Waline kudu setuju. Dong. Kadane. Ya tak asline Mas. Kita asline. Oke. Lah nek satu kali terus piye? Wah, iku error iki. Kita asline. Ternyata muncul asline. Muncul asline. Nah iya masalah itu hakim tamu hakam. Parah Mas, iki parah. Ono sing gopel. Ono penderek. Pilih ning mobilnya gimana Mansur? Lali ya? Oh iya podo. Pilih rambutnya dawa aja. Tadi yang podo ya. Podo. Podo rong WP. Nah, yuk pilih rambutnya dawa aja. Aduh. Bawa rapal-rapal. Wes perjuangan hidup rapal-rapal. Lagi iki setan pas kesemper. Wong kok guyon pas ngaji utop apa? Kepingine setan nyenengno wong pas maksiat to. Lagi nyenengno wong pas tafsir Jalalain. Wah, kesemper tenan setan. Pokoke setan paling kakuati ngadepi grup tafsir Jalalain. Kula nate maca kitab Mas, kitab tasawuf. Bab iku cocok ning hikam, sare hikam. Jare ngene Mas, jare kitab iku. Mbok tenan mbora soal ra tenan kowe, nek aku tenan. Maksudnya kan iso praktekno. Dadi nahnu kaumun, kita ini kaum. Nal abu bis syaiton, las syaiton nal yal abu bina. Kita iku kaum, pegaweane iku bully setan. Enak wae setan iso ngerjani kita. Gak seneng ya cacak. Kita ini sekelompok manusia sing tukangane garap setan, bully setan, garap setan. Ora kok setan sing garap kita. Wah, cocok ya, Bang. Lah kita. Ya, paham ya? Kita ini sekelompok manusia, sekelompok orang sing gawe dolanan. Ya atau sing kepreng setan, ora setan sing gawe dolanan kita. Top toh? Top. Luar biasa. Misalnya Toha seneng MC misalnya. Kan setan wis seneng, jebule senenge ape tak ulang halal haram. Langsung setane kesemper. Bareng bae kesemper jebule kowe sahabat, ya iku ora tangine. Lah iya nyongkone kan bareng seneng ku kasil, jebule diulang halal.
Ulang halal haram terus diterangno nduk kena rabi yo ngene-ngene sing Geblak setan iku. terangno halal. Setan wis mapun. Mapun. Nek angin ta. Misalnya kenal pejabat kan setane wis seneng. Wah iki mesti arep-arep duwe arep jebule ora. Didik ben pejabat iku adil, ora korupsi, sayang ning rakyat, semperbrek langsung setan. Bareng wis kesemper jebule. Pak nak saged nggih kula sukani niki. Angin neh setane. Untuk infus ah. Wae setan sakil ngadepi wong alim sakil. Mergo kesemper. Mesti tebakannya keliru, Mas. Tebakannya setan iki keliru. Lo kan masyhur Fudail bin Iyad iki, Mas. Fudail bin iki cerita setan sing kesemper ha. Fudail bin Iyad ku nyun sewu dhisik terkenal jare cerita-cerita kitab preman. Sampai wong liwat ape haji udah wedi niku ana Fudail. Mbok Fudail sing ndi pokoke jenenge Fudail. Ora usah takok Fudail sing ndi Gus, pokoke Fudail. Mbok Fudail sing kitab tanggamu ora pokoke Fudail. Aja turut. Wong nak ape ngersakno untuk hidayah. Fudail iku delala seneng cawe wedok iku bocah jilbaban. Suwenenge tenanan. Padahal iku wong ape haji iku wedi, Mas. Mergo ngliwati jalur sing dipalak Fudail. Warang suweneng ha iku jenenge wong seneng kan ra iso turu ha. Sakene lek dongane lek sak. Aja lek ben ramari ra apa-apa. Ben duwe semangat urip ben. Ben natural. Lho nak MC Bojonegoro malah iku dekne gampang kasil malah ra penasaran Batam Mas. Kon luwih tantangan oh. Misale ha yo ning Batam ayune 7 Bojonegoro 7 eling ndi? Batam tetep. Tonggo masalah lho Mas. Nggih. Kok larang? Ya mesti eling nek tonggo kan masalah. Roh perhitungan ayo. Wes bareng terus. Wareng eling terus Mas. Fudail iki marani cawe wedok iku. Lah cawe wedok cah salihah. Munggah pager ya anake wong mapan. Munggah pager. Pas maca alam yakni lil ladzina amanu antaksha qulubuhum. Nangis Fudail. Fal ana ya rabbi. Nggih sakniki Gusti. Langsung nih fal ana ya rabbi nggih sakniki wae kula wedi jenengan. Terus dadi wong abid wedi nak ndek masa lalune kambuh pindah Mekah. Terus wes akhirnya Mekah wis lazimah Daud atau itu bareng wong ulama-ulama wali dadi wali gede. Lha setan keliru, kaget Mas. Bareng Fudail marani cawe wedok setan seneng. Delala cawe wedok mau alam ya di setan Fudail gak eling raine eling ayate lha iku sing beda kowe mbek Fudail. Fudail iku ora eling raine tapi eling ayate, eling ngene gak katiwate iku. Ya Fudail iku eling ayate, gak eling raine. Lah kowe eling sak bentuke ya iku. Aduh, eling sapake pisan. Dadi setan sempat seneng mergo Fudail moro. Nggih, ketoke. Bareng beda peli itu. Ngaji wong bingung kabeh. Wes. pol setan kecewa. Bener Kanjeng Nabi, pancen umat ngene iki kudu dipasrahno aku wis gak ngono. Soale kula sering ngandha teng bojo kula. Soale aku ora usah ndonga iku semandi dong aku. Mergo situ karo Kanjeng Nabi. Ana ulama ra seneng ndonga sing kula roh Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah aku ora tau ndonga. Ditakoki, "Kenapa engkau sebagai ulama kok jarang ndonga?" Donga aku mandi dongane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedongakno ala khulafai rahmatullah. Wa man khulafa'u alladziina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ya tak balik Nabi ku jelas nate ngendikan ala khulafai rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmati Allah. Allah iku mesti. Lah niku sinten Kanjeng Nabi? Wong sing ngurip-ngurip sunnahku. Wa yu'allimuha ibadallah utawa yu'allimuha annas lan diulangno. Dadi ana wong maca hadis terus isih donga iku rada kebablas. Wis wae iktifa biduai Rasulillah. Mulane kula jarang donga. Mulane kula jarang donga mbek donga mandi aku mergo terkoneksi donga aku wis terkoneksi. Aman apa? Teraplikasi. Ya teraplikasi. Itu nganti urip mati mbek aku mulang Bukhari, cek mandi aku mulang Bukhari. Ala khulafai rahmatullah. Tapi syaratnya mulang sunnahku. Mulang bener loh maksudnya. Engko nang rofa dadi jar. War wayu krohu terus jar iku sekipe piye ngono. Mulang sing bener. Syaratnya bener ikhlas barang gak sajane gak sing merofana sope sik ikhlas su malah balik. Lah yo wis ora ikhlas rofana sope. Salah loro kan. Terkipe mbek ikhlase.
Ya eling-eling ya. Dadi kaya apa sayange bojomu ning kowe, wong sugih ning kowe, donatur ning kowe, muhibbin ning kowe, kabeh sing gerakno namung Allah Subhanahu. Misale ana muhibbin seneng kowe sampai salam templek 100 yuta, tetep sing gerakno Allah. Ana ora gerakno kaya apa? Lane wa ja'ala lakumus sama wal absara. Nyatane bojomu saiki ora ngusir kowe, ora mlawulah iku kabeh sing ngendhalekno Allah. Sekali ora berkenan ya hubungane perpiringan terus. Lawang tutup piring mbah ngono. Berarti kali lama sidik banget askurun syukur sira kabeh. Matima majidatun ditambahno wal jumlah jumlah musta'nafatun iku digawe kawitan meneh mukhbiratun kang ngekeki kabar bikil lati syukrihim klan sidik syukur yang akeh jedan klan banget ala hadini am ngatasi ikhlas pira-pira nikmat. Dadi syaratnya syukur mok gampang. Kowe iku diparingi melek, Cung, diparingi ora kopok, ya diati sapik. Polame lho polamu. Syukur nek ngenteni dhewe akeh, ngenteni dihormati wong akeh, syukur kok repote. Ngono. Lan kula nu sering Mas didik anak-anak kula sering dhewe anteng Tegal, wiling-wiling anak syukur ora usah butuh wong akeh. Ngapain syukur ngenten dadi gede terus wong baris, teko ditolak al-badru. Lha ngapain syukur kok repote ngono. Dhewean ning Tegal nglamun sebayano donya wae bar bengak-bengok kena. Ngapain syukur yang ngenteni di Subyo terus sing calon sing dipilih dadi menang, partainya menang terus dekne penting. Ngapain syukur kok repote ngono. Ya roh tok ora kafin ya seneng ya. Yo ngono wae. Mensyukur. Mensyukur dan tanah. Pokoke ngaji surat Tabarak top tenan. Soale pesta pemene dilala kok ditakdir pas Rejab no. Rejab termasuk Syahrullah Al-Muharram no, termasuk Syahrullah. Sampeyan kadang mungkar nakir. Aku ngaji Tabarak pas wulan Rejab. Sing mulang ya wong alim tenan. Kurang apane? Sing kurang ya kowe iku. Sing ngarang kitabe wong alim tenan Jalaluddin Asyuti mbek Jalaluddin Al-Waqi. Sing mulang ya wong alim tenan. Kurang apane? Kok jek mbok takoki marbuka. Wah, kewani ngono top. Utuhane dijajal ya ngono. Kul ngucap sira wa ta'ala alladzi tadaru akan gawe sapa ladikum khalaqakum fil ardi dalam bumi wa ilaihi lan maring Allah sarasan tuk syarun den balana sira kabeh lil hisab. Ya ora lil hisab wis mau akanya bener Mbah Mun. Sajane kanggo wong apik kan gak lil hisab, mungkin lil jannah napa? Lil jannah. Wis pokoke tafsir iku mewakili sing dikersakno Imam Suyuti tapi Quran ausa min dalik napa? Ausa min dalik wa ajma'u min dalik. Wa yaqulunan ngucap sapa ngakeh mukminin salimata hadal waktu mata iku kapan hadal waktu ta ikilah janji. Wa'dul hasri tegese janji anane dina penggiringan. Ingkun tum lamun sira kabeh sadikin bener kabeh fihi fil waqti. Qul innamal ilmu indallah. Kul ngucap sira Muhammad innamal ilmu mesti ngerti mestine kiamat ku kapan bimaji iku mu indallah menurut Allah. Aku masih nabi, masih kekasih Allah, nak wilayah-wilayah iku sing pirsa namung Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ma anam sing sun radhirun kudat sing ngekei peringatan mubinun kang jelas ai bayinul ingkar tegese sing jelas ingkar. Nggih kula terangno masalah mubin utawa bayin nggih. Kula nu terkenal ngalim mestine nggih risi. Risi ku artine gak nyaman. Tapi ning bab tertentu kudu bangga. Piye-piye Allah itu zat sing akbar. Rasulullah ku hak. Aja sampai diterangno wong abal-abal, aja sampai diterangno wong abal-abal. Karena ini menyangkut kredibilitasnya hadat din agama iki. Lan nganti sakniki kula memperbarui terus ilmu kula. Kula nganti saiki jek sinau iklal, jek sinau sorab. Wong kiai saiki gak manakipan iki ora tau sinau iklal. Si Abdul Qadir sedino sinau 13 kitab ku termasuk nahwu be iklal. Dadi Abdul Qadir nak mulang Sultanul Aulia. Menawi mulang sona asli sowana ala wasni fa'ala. Kulibatul wawu alifan litaharuki wal fitahima qabla fasara sona. So inun aslu sawinun ala wasni fa'ilun. Nah jajal terusno iso. Kulibatil wawu hamzatan dibuku ya. Oh, salisatan sik lho. Ba'da alifin zaidatin. Saiki mayitun ayo. Terusno. Nek iso tak kei dhuwit. Tak kei. Wis ora usah pidato lho Batam, Mbah. Kalau sama mlebu kamar ora trimo nyangon iki pirang Batam piro? Paling piro lho, Mbah? Enteng rasa mlebu kamar ora. Mayitun asu maywitun ayo jajal. Oh, mayitun maywitun pancen. Ala wasni ayo jajal. Istama'atil wawu wal ya'u fi kalimatin wahidah wa subiqat ikhtahuma bisukun fa ubdilatul wawu ya'an.
Aku tak tiru Sultanul Aulia. Sing angel-angel ku yo ora angel cara. Saya Abdul Qadir koyo ngono terkenal wali bedina mulang nahwu lho, Mas. Nahwu saraf diulang. Kulo nganti saiki jek sinau saraf. Gusti sinau nahwu. Ya bedane kula mbek Abdul Qadir kan Abdul Qadir bejo di murid gak pidol-pidol. Tapi nasibe beliau ya padha dhisik wong eling beliau pengen dadi wali, saiki eling beliau eling pitike iku. Mana kipan? Wah, ayam cah. Ora niru wali nih, pokoke uteke wis. Apa sekolah? Sekolah guru, cago uteke. Karena nahwu itu penting Mas Ilal. Misalnya ini, kulon roh tenan, kulon bolak-balik matur. Bahkan di depan Pak Kuras kalau nanti matur. Apa kenangan Anda sampai sering muji nahwu sama Ilal? Kenangan paling nyata lafadz ittaqwa. Aku mulai cilik, zaman ngaji teng sarang ngantos gede. Ya sering krungu ittaqwa wedya ing Allah. Di sampai tua ya seperti itu. Tapi sausé ngaji Ilal, Ilal tenan maksudnya sausé tua, sausé tambah para pangeran. Ora koyo kowe tua ta jelas kabeh. Ketara makna sing bener iku makna nahwu sing di ilmu nih Mas. Mergo wong muni ittaqwa tapi yo muni ittaqun nisa. Ya muni ittaqul hayyah. Wedi Allah ya wedi ulo, wedi wong wedok kadang kan padha. Ittaqwa, ittaqun nisa, misalnya wedi fitnatin nisa, ittaqul hayyah wedi di cokot ulo. Nah, ternyata ittaqo aslu ittaqo loh. Ayo ittaqo aslu ittaqo ala wasni ifta'ala. Berarti ittaqo karena nak lengkap ittaqo ya, napa? Ittaqo ya. Ala wasni ifta'ala. Normal kulibat ya alifan takharujian fitah maqabla fasara ittaqo. Terus fakuli batil wawu ta'an. Ayo terus rasa. Wes kowe pidato di Batam piro tak genteni asal bener. Aja Bojonegoro piro? Piro ya? 2 juta. Dhuwur temen di Bojonegoro 2 juta. Ning Bojonegoro? Kok kurang akeh? Batam ya Batam kurang akeh. Narukan 4 juta. Batam. 20. Yo selah pokoknya sementing bener tapi apa judi? Nara bener gentenan bayar aku. Nah judi menang aku. Ya, ternyata ittaqo ora usah dielal doa ya. Li usrin nutqi bi harfil lailis sakin. 5 bainahuma min muqarabatil makhraj wa munafatil wasya ora iso tak jamin ra iso. Berat. 20 juta mau juga. Aduh lumayan ora usah tok Batam. 20 juta. Gak sambu kamar kan aku dulu kiai keramat tadi sama ngono. Ayo ora usah apa. Kok kiai latihan duit sakmono iki ning kamar. Kene ning langit. PNS resmi ya, PNS resmi. Ya ternyata maknane Mas, ittaqo jenenge waqo no. Waqo yaki wiqayatan waqo yaki. Maknane iku jaga. Nak dimaknani ngono. Mboten kula nate matur kalian Pak Kures. Kalau kita maknani seperti itu nangis ittaqu jaga sira Allah ing Allah. Allah ini kita jaga. Terkenalnya juga kita jaga. Karena terkenalnya kita jaga, sing ngomong fasik lah. Kulo nak ndelok sinetron seneng, kulo bolak-balik matur wingi pas Taman Isya. Kulo nak ndelok sinetron sering nangis. Piye-piye kadang orang fasik di luar kita atau orang yang tidak terkait kita. Pertama senengnya Allah lewat TV. Lho kulo sering ndongakno balik-balik sini TV. Cocok ra cocok tetep sering kulo dongakno. Banyak orang yang pertama dengar Allah itu dari TV, dari sinetron, dari film. Terkenalnya Allah ya harus kamu jaga bahwa Allah itu al-ilah, bahwa itu Allah itu ilahul haq, bahwa Allah itu al-ma'bud. Terkenal ini juga kita jaga. Ojo pepe kowe paling bener, ojo ngaji nak rabe aku. Lah kalau ada orang lain yang kesempatan sama orang lain, bahkan min fasikin akhir sama-sama fasik. Berapa orang yang ditobatkan orang fasik? Wah, ada Mas. Sapa yang terkenal Ibrahim bin Adham? Banyak lah ulama. Wali itu ditobatkan fasik ada, malah ditobatkan budak ada. Dek niku anak wong sugih. Senengane berburu. Bareng berburu ketemu budak. Budake pahpoh. Warang wae pacak lek dek anak rojo Mas. Ketemu budake pahpoh. Ya guyu. Aku guyu-guyu wong kangelan pacek lek. Aku di majikan apian ya. Jadi aku gak perlu mikir ekonomi, mikir mangger. Mulai mesti ana pakanan. Kowe jare muslim, jare sing terkenal lo, pangeran hartane ra terbatas cek golek-golek. Terus fawa kok ada kal-kalu fi qalbi. Aku terus eling terus sampe omongane wong sing maki-maki aku. Ditobatno wong dalan ngono. Banyak kalamul fasik sing menginspirasi.
Ya kalamul fasik sing menginspirasi. ini juga kita jaga. Allah itu jaga, terkenali jaga. Sehingga ketika Allah itu madkur benal fusak, kita pun besar. Sementing Allah itu lakon, apa? Allah itu lakon. Yus kita jaga hukumnya. Misalnya rano halal haram kudu wong alim. Macam halal haram kudu wong alim. Yo terkenal non rezeki ora terbatas tuh ya untuk rezeki yo payu. Alime sakmono yo tetep payu. Yo jaga imani. Termasuk wong sing ngedol agama aku masih setuju. Ngedole haram tapi rezekine Allah coba batasi kadang tuh yo. Oh ngono kuwi. Dadi ku kabeh napa ittaqwa napa? Apa iku jaga? Termasuk terkenal iku jaga. Lu terkenal itu penting Mas. Mulane disebut ya tanah zalul amru bainahum nanti ta'lamu. Dadi target Allah dimengertikan, dimengerti. Nah mulane kena apa wong uzlah sing buwento iku salah. Wong kok ora kepengin Allah terkenal. Padahal Allah ngutus Rasul ben Allah terkenal. Mulane kula niku uzlah tapi nak ngaji tetep ngaji. Tamu sing tak anggap ganggu. Tamu ora ngaji lho ya. Wes tak anggap tamu ne pangeran wong ngaji kuliahane ora penting. Kecuali niat ngaji. Tak ulang ikhya tenan. Nah ra iso ngarepe judule.